warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitran Anjing. Oke guys, kali ini alhamdulillah wis lebaran ya guys yo. Mohon maaf lahir batin bila ada salah kata-kataku ya yang menyakiti ya. Iki arepe sholat Idul Fitri guys. Berhubung apa jenenge guys? Iki mau wis bar penggaweane kabeh, dadine aku arepe ngenteni balik bae guys. Nek menawa wong edaran soalnya masih pengen rene. Dadi ini aku budal mek wong Bapak Gogot guys. Alhamdulillah puasa iki tapi aku bolong guys puasane. Tapi ono berita duka ya guys yo. Iki mau jadi Mbak Lipa. Bapak Emelma meninggal innalillahi wa inna ilaihi raji'un ya Gusti. Gak sambayang aku guys kono kuwi. Tapi kita iki nyelem mek kancane bojoku yang meninggal guys. Maksudnya kancane Mas kenal yo biasa ning Pomi jenenge Lusokono. Iku ade Mas Nur. Iku ngebung aku gak ngerti tapi kabarane budune Mbak Romi guys. Ya guys yo muga-muga Bapak Emelma pada jalan kuburane. Muga-muga keluarga yang ditinggalkan bisa sabar, tabah ya Allah guys. Sana guys. Guys, ki aku ape pakai gawe Pak Uki wis ana raja-raja kabeh guys. Pakai raja-raja. Sampai mak aku ya. Dadinya aku arep budal sih guys. Dilanjut engko nek wis ngono. Liwat melek ngantor guys. Ya nyempet-nyempet ya. Aduk terus guys, udah benci. Yo kata entek setengah pitu iki jam piro ya? Jam piro? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Biasanya udah bisa apa ya, anak lu ngetik dari mati sih. Yang dipercaya kita kok ini hadirannya masa tapi gelem deh nih tapi gelem nggak ora langsung tangi maksudnya dia pengil ngantek pengilin jam 12 aku yang ngantek parani yang langkarimu hasilipun dapat trauman Pai iya emang betah kabeh tapi nek ngono resik ya iya betah ya tadi betah lek ngatini mulung dosa tahun setengah kilogram lek saling sayangku iya iya mau ya awal ini kayak Aisyah bakal ya kayak gini dong ada ini orang gak seneng ngambil anggi yo gimana kalau mau anak melanang kuat aku ora kok apa penjual noto ibu aku kok sampai aku yo ingin lah mbak oh aku kok nek kene saiki yo ning kene mbek ning gone sis mulu oh iya perniat gawe bae jane pelem guys
Itu lah. Biasanya kan muter. Muter tenggene jenengan jelas kan. Mau engko nek muter nggawa Tas. gak Sing gede. nggawa motor. Kaya motor lek. Nggawa motor. Gede ngerampok jajan iki. Alah wong e nganu gak ngono ya. Nggawa motor ae kowe. Tenan gak ngarah Dek. Oh, kemudian sampean kok ah. Ya aku yo gak kesel ae. Kok kamu kok Ora Mas kemudian sampean. yo paling. Iya cang. Kok ke mobil lah ya. Oh ya, kira mobil. Ngono, ndang kowe dhewe sing nyetir. Aku jebuk sopir. Aku ya iya kak. Ya nek Mbak. Mas ketok aja ketok. Ya mah. Gila iki gila malah. Mas Bu udah dibuka Bu. Enak-enak lontongnya barang kaya Bu. Aku nggawe acar, guys. Terus ini ana sambelan gak sayur, terus ki sambal kentang mbek mie. Itu mamang kecap hebat ya. Mantap. Mantap, guys. Acaranya seger. Ambek dengan kecap. Mantap. Beli ayam kecap deh ini. Sambalnya yang ini, goreng. Kaldu. Enggak ada. Minyak. Mbak cari. Lagi dia kata ya masak. Tahu dek kaya. Ini kira saya kan. Boleh lari. Masak jam berapa Pak? Jam. Tengah apa tuh ya Kak? Tangguh. Kak. Sebenarnya masuk ke ya. Ya. Masuk. Gedene mantan tamu. Waduh. Gede tuh. Lah iya cocok Iya, Pak. Oh, alah kan gawang anu, Pak. Lahir batin ya, Pak. Buru ya. Mbak gampang piye? Oh. Bocah kok. Lah kok aku baterai lho. Tak kira baterai ini mah. Oh, baterai apa? Aku sumuk nih, Yan. Kan memang kudu dicangkiknya. Piye, Mbak? Tegeran Mbak Yani. Oh, maaf. Lagi Pak Ade kok sampai cuek kan. Sekaliatin, Mas. Sekaliatin. Tingkatan juga. Udah main sedikit ngono lho ya. Mbak kon mlayu piye, Mbak? Sedikit lho. Melayu, Mbak kon melayu. Dan ini anak lama. Balik nek gak roh ning ndi. Wes ngono. Iya, Mbak. Ya. Anterin mawon, Mas. Ya, Mas. Tani. Tinggal. Tes. Nah. Lampu apa? Aduh. Ayo.
Kacang enggak? Mbak masem mulai peraga. Masuk apa? Masem kok Budi. Putih April pertengahan. Oh, ngono ki ngono. Mangan sik ga? Waalaikumsalam. Kucing maju be sapa? Mbah. Wis kok kene iki. Kowe wis kok kene iki be sapa? Mangan. Gimana? Iki lah. Masuk ya? Mangan. Masuk. Mangan. Masuk. Wajib mangan. Jangan. Lah iya. Lah nek kamu dadi meja kan ada batu aku lah. Lah iya. Piye nek meneng ae? As. Berarti Dan ya. ibu Berarti Mas. Nah. Terus ya. Nah. Ya. Apa? Udah beli orang bal bak kok api anu. ayo ora banget jelas aku. Anam pinter dhewe. Bos wes ben. Sautul gitu. Enggak lagi foto dhewe. Foto-foto. Kurang ngake ya. Sami-sami. Iki gaya apa iku jenenge? Sama-sama. Kurang ngake ya. Loh. Nah, kurang ngake ya. Look, ya. Oh, game om. Mas. Oke. Pal. Ya, masuk ya. Dapat. Beli. Apa sih aku ini? Wah. Oleh satu baca. Jadi ki satu tak mau Pak ya. Oh, lah, sak enggak cukup ya. Aduh. Kan Pak Jiwono Pak, aduh Mbak, nek kono. Kayak gurih ya. Gak kono lho, ga yoga ki mangan sadem ki lho. Jatah adem. Mas mari dulu aja Mas ya. Ini sih. Saya tanya nek Ini dia. Jawa mau